Dawet beras. Iku apa nih Mas iku Mas? Dawet. Dawet ya. Dawet beras. Apa kok jenenge dawet beras? Ya ini teko beras. Oh, teko beras ya. Warna. Ya apa tanpa pengawet? Tanpa pewarna. Apa warna ya? Dawet beras. Wis dawet beras desa. Oh iya. Desa iku maksudnya kuno ngono ah. Desa beras teko desa di kutha kan tanduran beras kok. Oh. Iku apa nih Mas? Cincau. Oh cincai. Tapi apa ora? Gak usah. Siji ae sing siji nggak tape ae ya. Sing siji nggak tape, sing siji gak usah. Tapi kuning rada angel golekane. Iku tape apa? Tapi putih. Oh, ono istilah tape putih barang. Iki apa nih kan? Santen. Esen dia sih. SW pertama mang. Oh, PSS pertama ya. Oh, gak kayak ora. Wah. Oh, iku mumbul iku ya sih ya. Ah mumbul. Bukanya jam piro iki, Mas? Jam 10 10 isuk iki ya. ya Sampai jam sampai jam 3. lah sore. Oh. Ada nasar pulang. Ya. Gulane gula Jawa iki ya. Gula Jawa. Gula Jawa. Ya serba alami ya. Alami. Sehat rek. Nggak garai watu. Piro Mas? 28.000. 28.000. Oh, sendoke, oleh sendok. Sip. Oke. Wah, ada. Kita kayak ini. Terkani. Jalan Sentani. Ya, Sentani. Jalan Danau Sentani ya. Oke. Suwun Mas. Oke, Bu. Dawet beras desa. Oke, suwun.